Legenda Kuto Surabaya. Jaman biyen ing lautan sering kedadean tukaran antarane iwak hiu suro lan boyo. Kuwi kabeh tukaran ngerebutne wongso. Akhire kuwi ngadane kesepakatan iwak hiu suro ing jero banyu lan boyo ing pinggiran. Nanging ing wayah dina suro nglanggar kesepakatan sing garai pertarungan antara suro lan boyo. Pertarungan antara suro lan boyo iki berkesan banget ning ati masyarakat Surabaya. Saka peristiwa iki lambing kota madya Surabaya ya iku gambar suro lan boyo. Pitutur luhur saka cerita legenda kutha Surabaya ya iku kita kudu bisa ngatasi masalah kanthi sira sing adem. Amarga mungsuhan ora bakal bisa ngrampungake masalah sing ana. Cekap semanten, matur nuwun.